Wanyuramil fati malayang sori malam yudok awyati Gada al-rabbi badalina wiyaf alani nuna raf'an wa tatina wa tataruna Halil jasmi wa nasmi siman kalan takunili tarumi matlama Kalan minal asma'i kal Mustafa wal Muradakir Makarimah Fakina wa iyahum syarra masahib dunya wa din Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa hifdal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma nawwir fil kitabi basari wa sadri wasta'mil bihi badani wa atlik bihi lisani wa qawwi bihi janani wa asri bihi fahmi wa qawwi bihi azmi bihawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Al-Fadhali Sina wa Habibina Syahina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa zuriyati wa ahli baitihi thumma ila ruhi Muhammad bin Ali Balawi wa sallim wa kurihim wa jawika dari Ali Balawi wa sallim wa kurihim thumma ila ruhi Habib Rahman al-Atas wa talamidi al-Atas thumma ila ruhi Halabi Abdullah bin Ali Muhammad al-Haddad wa sallim wa kurihim thumma ila ruhi Ash'ari al-Barat thumma ila ruhi Ashabi ina kana halan sunna al-Barihan ana wa kalam rahmani darajat wa itu sunnah sebat dan ahsan dan yang fa'ala min al-qadar wa salam wal wari wa akhirah wal fadil qubul muslimin syauqah wa bil akhirah wa anna yunur qulubana wa qawli bi mal huda wa taqwa wa qawli bi mal muslimin islam wal iman kuran wa dihan wa ila ruhi sayyidina ali an-nawawi sahih kitab wa ya kalam rahamu ini derajat fil jannah yang fa'ala min al-qadar wa salam wal wari wa Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. فإن أصح الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال المصنف رحمه الله يحيى النووي في كتابه رياض الصالحين رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلومكم في الدارين آمين Abisanati al-muttasil ila Imam An-Nawawi ila angkala al-babu sabi wal khamsun utawi iku bab kang kaping 7 wal khamsun lan 50 fil qanaati ing dalam qanaah neriman ing pantun wal afaf lan ngreksa saking jaluk wal iktisadi lan gawe sandangan ilmai syati dalam kauripan wal infaqi lan infaqna wadam su'ali lan tin wadani jaluk-jaluk min gairu daruratin angken tanpa darurat pas nerangno qanaah mari ngono ngresep jaluk-jaluk sampai jaluk-jaluk tanpa ana darurat di ngono ada jaluk-jaluk lek bener-bener ora bener-bener butuh
Allah Ta'ala jawab wa ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa ma min dabbatin illa ana utawi rajaqai. Tegese jami'ul hayawana. Sekabiane hayawan. Fil ardi yang dalam bumi. Illa 'ala Allahi ngatasi kejaba ing ngatasi Allah rizquha apa rezeki dabbah. Qala ta'ala lan dawsa ta'ala lil fuqara'i alladziina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardh yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Lil fuqara'i iku kedue bila-bila wong kang fakir. As-sadaqah sedekah iku lil fuqara'i iku kedue biro-biro wong fakir. Alladzina rupane wong akeh usiru kang dincegah sapa alladzina fi sabilillah ing dalam sabilillah. La yastati'una ora mampu sapa al fuqara darban ing lumaku fil ardi ing dalam bumi. Yahsabu nyono hum ing alladzina sapa al jahil sapa wong kang butuh agniya ing biro-biro wong kang sugih. Bila ta'afufi karena saking ngereksa jaluk. Bila ta'afufi karena ngereksa saking jaluk. Ta'rifuhum warroh sira Muhammad hum ing alladzina bisimahum kelawan tentang ngeri alladzina. La yasaluna ratakan sapa alladzina annasa manusa ilha panah alih nolak balik. Ilhafan halih bolak balik. Wa qala ta'ala walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana baina dzalika qawam. Walladzina lan wong akeh idza anfaqu ing nalikane infak maksud walladzina lam yusrifu orang rewati watos sapa alladzina. Wa lam yaqtiru lan orang irit-irit sapa alladzina. Wa kana lan ana apa infak iku baina kadzalika qawama ing dalam antarane israf qawaman iku tengah-tengah. Faqala ta'ala wa ta'ala ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Wa ma khalaqtul arda dadi akeh sapa ing jinna ing jin wal insa lan manungsa illa liya'budun kejaba nyembah sapa jin wal ins. Kalau nyembah ing Allah ma uridu orang ngarepake sapa ing minhum saking al jin wal ins. Meneriskan saking rezeki wa ma uridu orang ngarepake sapa ing Gusti Allah ayat imun yento aweh mangan sapa al jin wal ins ing ingsun. Wa mala hadis ana pun dai bira hadis kata kadama mengko iku wis dingin apa ala hadis apa takadama kau wis dingin apa mu'damuha apa akeh hadis fil babaini ing dalam rong bab asabikane kang wis dhisik karone pamela sangin barang lamnya takadama kang turun dingin apa ma dibahas qanaah neriman ing pandum ya ada sampai jalur-jalur tanpa darurat tanpa ana hajat atau sampai jalur wal iktisad bil ma'isah wal infaq wa dzami su'al min ghairi darurat di qanaah apa sing diparingi Gusti Allah itu kita butuh qanaah aku penerimaan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Jadi setiap hayawan yang ada di bumi ini sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala itu rezeki. Di rezekinya ini sudah ditanggung semuanya. Jadi apapun yang dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala kita harus menerimanya. Apapun itu. Ya, sebanyak apapun tapi kalau tidak qanaah ya pasti enggak akan merasa cukup. Ya, ingat rezeki itu sudah maksum, sudah dibagi. Sebelum dilahirkan di bumi manusia itu sudah dibagi rezekinya.
sudah dicatat di mana rizkinya, berapa rizkinya, sudah dicatat semuanya. Jadi nggak perlu diiri. Orang lain ketika mendapatkan kenikmatan itu nggak perlu diiri, nggak perlu hasad. Jadi setiap manusia itu sudah ada bagiannya sendiri-sendiri. Tugas kita sebagai manusia itu karena menerima. Kalau hartanya banyak tapi nggak nerima ya bodoh wae. Bodoh itu nggak ngerasa puas kalau hartanya, nggak ngerasa enak. Sebab dia gak ono rasa awak itu cukup. Ya. Wa bi ilaika Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sabakating Nabi laisa al-ghina an kasratil ardi walakinnal ghina ghinan nafs. Laisa al-ghina ra'ana apa sifat semungkin. An kasratil ardi saking akae bondo. Walakinnal ghina tetapi ne utawi sifat semungkin ghinan nafsi itu sumugi ati atau awak-awak. Maksudnya bahwa muttafaqun alaih. Al-ardu tailamat al-ardu iku bi fathil ain wa ra. Huwa utawi al-ardu iku al-malu iku bondo. Ina nafsi iku maksudnya apa al-istighna bima indahu wal qanaah bihi. Di Rasulullah SAW itu berkata bahwasanya sifat kaya, maksudnya tidak ada kekayaan itu sebab banyaknya harta, enggak. Tapi kaya itu disebabkan dari apa? Dari qanaah, neriman ing pandu. Jadi walaupun hartanya sedikit tapi dia kok menerima apa yang dikasih di situ, ya tetap dikatakan dia itu orang yang kaya. Bila duweni bondo akeh tapi gak gelem qanaah, gak gelem nerima, yo gak ngerasa cukup. Gak ngerasa cukup awake. Jadi alhas ala ridho bima qasama Allah Ta'ala alaihi. Jadi kita itu harus ridho apa yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari rezekinya. Kita harus ridho di situ. Sudah rezeki itu maksum, sudah terbagi. Di bagian itu diwi-diwi, tekane itu ya macam-macam. Ana kalane nalikane isih enom uripe kangelan, tapi nalikane wis tuwek uripe gak enakan. Jadi enak-enak rezekine enak teko budi. Ana kalane rezeki itu teko awal tapi akhir-akhir dia melarat. Jadi bagiannya wis diwi-diwi. Itu tugasnya menungsa itu ya karena neriman ing pandu. Gak perlu delok wong sing liyane sing duweni harta akeh, delok wong sing liyane dadi hartane akeh. Ya bakal gak ana sifat qanaah. Mak terus pingin seperti orang yang mendapatkan harta banyak seperti itu. Dia akan merasakan puas kalau mereka itu nggak mau qanaah. Ada mutatalu ilama fi aidin nas al-akhari. Nggak perlu melihat kekayaan orang lain, nggak perlu. Sebab bagiannya wis diwi. Itu tugasnya menempa ya ridho, qanaah neriman ing pandu. Jadi suka juga sebab akeh kondo. Tapi sebab awak itu ngerasa qanaah cukup. Ya. Wabillahi qala Ana Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sabara salakat aflaha man aslama wa rizqa kafafan wa qanna'ahu wa bima ata. Qad aflaha teman-teman bejo. Man sapa wong aslama kang manjing Islam sapa man wa rizqa lan den paringi rezeki kafafan ing kecukupan. Kafafika wa malam yakuf anil hajah faidfa'u dararat wal faqa wa la yalhaq bi ahli tarufuhat. Jadi wakatna alan paring sifat nerima hu ing man sapa Allah sapa kusawa bima kelawan barang atau kang paring sapa Allah hu ing man. Rawahu Muslim. Jadi disebutkan di situ qad
aflaha man aslama wa ruziqa kafafa. Beruntung orang itu yang masuk Islam, kemudian orang tersebut rezekinya sudah dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezeki cukup itu enggak banyak, enggak harus banyak. Jadi rezeki yang cukup itu enggak harus banyak. Jadi walaupun sedikit, kalau dia itu mau qanaah ya bakal dikatakan kafafan, sudah merasakan cukup. Bahkan na'ahu bima ata. Ya, orang yang beruntung itu orang yang masuk Islam kemudian rezekinya itu cukup. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat kepadanya itu sifat qanaah, neriman mantu. Jadi ini sifat ridho. Disebutkan sifat lu man radiya bi illah lahu an su'alin nas walau bil. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan keanugerahan bagi orang yang seperti tadi itu. Rezeki ini dicukupi, maring ngono dikene sifat qanaah. Maka jaluk-jaluk maring wong liya. Makanya beruntung orang yang seperti itu. Wa bi ilaikalan Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu qala sa'altu ay talabtu minhu malan. Sa'altu jaluk sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'atani mangka paring sapa Allah ni mangka paring sapa Rasulullah ing ingsun. Masal nuli takon nuli nyuwun sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Fa'ata mangka paring sapa Rasulullah ni ing ingsun. Masal nuli jaluk sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Fa'atani mangka paring sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun. Sumakala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Hakim hu Hakim sahabat Hakim. Inna hadal mal sak temene iki bondo adirun hulwun. Adirun iku warna ijo, hulwun tun rasa legi. Maksudnya apa bondo iku almail warragbah fiha. Jadi bondo iku isan dadine wong iku condong karo bondo, seneng karo bondo. Kene hadirun hulwun. Jadi warna sing paling nyeneng warna ijo. Jadi wong seneng, jadi senengane kebanyakan wong warna ijo. Bareng ngono hulwun rasa manis. Jadi iku kinayah. Bab akal kaya manungsa iku duwe condong di tunduk, bareng ngono duwe sifat keinginan untuk menguasai harta. Paman mengkotawi sapane mengko akad ngalap sapa man hu ing mal bisa khawati kelawan lumane ati. Bisa khawati nafsin kelawan lumane ati burika mengkodin berkah lahu maring ngono fihi ing dalam mal. Paman utawi sapane wong akad iku ngalap sapa man hu ing mal bi israfin nafsi kelawan brontone ati lam yubarak mengko ora den berkahi walau kuduwe man fihi ing dalem. Pakana lan ana sapa man iku kalati kaya wong yaqulu mangan sapa alladhi wala yasba lan ora warik sapa alladhi wal yadu wal yadu tawi tangan al-ulya kang dhuwur. Ai tegese apa tegese wong sing paring infak iku waliyadul ulya. Airane luwih bagus minal yadi sufla ketimbang tangan asufla kang ngisor. Kala ngucap sapa hakimun sapa hakim fakultu maka matur sapa ngisor. Ya Rasulullah wa Rasulullah. Walladzi tumidat ba'asa ngutus ka ing tuan. Walladzi tumidat ba'asa ngutus sapa alladzi ka ing tuan bil haqi kelawan kebenaran. La apa itu? Azra wa arza. La arza'u ora bakal jaluk sapa insan ahadan ing wong suwiji. Ba'da kain dalam sawuse tuan. Sayan ing suwiji-wiji. Hatta ufariga sehingga ninggal sapa insan dunia ing dunya. Sampai mak tak bakal jaluk-jaluk. Pak Hakim bin Hizam.
Pakana maka ana sapa Abu Bakar sapa sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Yaitu iku ngundang sapa Abu Bakar hakiman ing hakim. Liyut iyahu krana aweh sapa Abu Bakar hu ing ma al ata'a ing peparing. Hu ing man al ata'a ing peparing. Payak ba mengkono lak utawa nyekah sapa hakim. Ayak balaan ento nerima sapa al-hak sama hakim min saking Abu Bakar sayan ing suwi-suwi. Sama inna wa satu meneh sahabat Umar radhiyallahu anhu da'a iku ngundang sapa Umar ku ing hakim liyut dia krana aweh sapa Umar ku ing hakim. Aba mengkono la sapa hakim ayak balang yen nrimo sapa hakim ing al-ato. Pakala mangka matur sapa Sayyidina Umar, ya masyarul muslimin hu bira-bira wong muslimin. Ushidu nyekseni sapa ingsun kum ing sira kabeh ala hakim ing atase sahabat hakim. Anni saat temene ingsun iku aridu iku nawaake sapa ingsun alaihi ing atase hakim. Hakkahu ing bagiyane hakim. Alladzi kang sama bagi sapa Allah Gusti walahu maring hakim bil fai'i ing dalam bondo rampasan. Ghanimah al-kharaj wal ghanimah. Paya ba mengkono la sapa hakim ayyahuda ing ento ngalap sapa hakim ing fai. Falam yarja mengkana jaluk-jaluk sapa hakimun sapa hakim ahadan ing suci minan nasi saking manusia. Ba'dan nabi yang dalam sa'awusai Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta tuwfiya sehingga kapun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaih. Yarza utaila qad yarza birra'in summa tayin summa hamzatin. Ai lam yahud tegesi orang alaf sapa hakim min ahadin saking suci sayan ing suci wa aslur rasi ai anuksanu tegese kurang ai lam yang tegese ora kurang ahadan ing suci sayan ing suci bil ahad kelawan ngalap minus wa isyrafun nafsi de lafat isyrafun nafsi iku tatalluha iku tatallu'a iku ngetokno kepingine ati wa ma'uha lan karepe ati bisain kelawan suci wa sakhawatun nafsi tilawat sakhawatun nafsi hiya kutailafan sakhawah iku adamul israfi iku ora anane kepingine ati ila syai maring suci-suci wa tamailan ngarep-arep fihi dalam syai' wal mubalah dan marjuli bi kelawan syai' wasyarr lan rakus. Di hadis ini hakim itu mau sahabat hakim itu jaluk-jaluk mbek Kanjeng Nabi. Sahabat hakim pun jaluk nek Kanjeng Nabi sampai bolak-balik. Ping telu luweh ping telu. Jaluk nek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hakim bin Hisam itu jaluk-jaluk mesti ada alasan mungkin memang enggak ada uang, enggak ada harta bagi mereka, bagi si hakim. Atau memang enggak ada kebutuhan. Atau memang sudah darurat akhirnya hakim minta kepada Rasulullah. Jadi Rasulullah itu ketika dimintai sahabatnya pasti dikasih. Kalau belum ada, ditunggu dulu. Jadi Rasulullah itu punya sifat luar biasa, sifatnya itu suka memberi dan tidak pernah menolak permintaan seorang pun. Itu Rasulullah. Jadi situ hakim minta sesuatu, maka Rasulullah juga akan memberikannya. Dan bilang, ya hakim, inna hadzal mal hadirun halu.
Ya harta dunia itu kebanyakan manusia itu punya sifat condong terhadap harta tersebut. Jika mempunyai keinginan yang kuat untuk harta. Lihat di situ, faman akhadahu bi sakhawati nafsin durika lahu fi. Kalau orang itu mau mengambil harta atau dunia dengan rasa apa? Dengan rasa sakhawatin nafsi. Atine iku kana nriman ing pantu. Dikani pirai, dikani rezeki pirai, nrimo. Kana ridho. Apa sing dikani Allah Subhanahu wa taala. Dikalahu fi. Maka bakal diberkahi bandane. Lek gelem kana lek gelem neriman, lek gelem ridho, ya bakal diberkahi. Berkah iku apa? Berkah iku ziyadatul khair. Sesuatu yang bakal tambah di situ kebaikannya. Walaupun sedikit bakal cukup. Jadi kalau benar-benar dia benar-benar neriman, ridho ing patung, bakal neriman senajan iku kiti. Senajan kecil lek neriman bakal berkah. Ini berkah ya. Jadi ana kalane bondo iku gak berkah, ana kalane berkah. Senajan akeh tapi gak berkah ya gak cukup. Artane akeh sugih tapi gak duwe rasa ridho utawa qanaah ya gak bakal cukup. Di senajan titik bandane iku iso berkah. Gelem apa ridho lek gelem qanaah. Delok wong sing gaweane iku biasane di sawah. Di cocok tanam di sawah. Mari ngono lek wis panen didol. Ya kan didol lek wis panen. Oleh piro ae biasanya petani iku kan ridho. Oleh piro ae biasa ngerasa cukup ya, ngerasa cukup. Nah aninna wal qanaah wa ridho bima qasama wa huwa alaihi. Jadi dikene piro ae nrimo. Didol piro ae oleh duit piro trimo. Itu oleh wong iku man akhadha bi israfi nafsi. Jadi nyeruk ae oleh golek bondo. Iya, delok ya nggo. Wong petani karo pemborong. Petani iku mau lek ngedol iku kan kono piro ae kan gelem ya kan. Itu karo sing pemborong. Pemborong itu biasanya awuran lek apa tuku ya kan. Wong berang-berang ae regane ya, regane umume 7.000. Ya. Apa regane paling di pasaran itu biasanya misalnya 30.000. Tapi lek tuku di petani piro? 6.000 7.000. Kace ada ora? Ada terus kan wong sing koyo ngene iku. Wong sing kaya ngene iku mau, sing pemborong iku mau nalikane golek donya, gak bakal puas, gak bakal diberkahi sing kaya ngene. Senajan pemborong iku mau duwe akeh, tapi gak cukup. Pasti gak cukup kaya ngene iku mau. Senengane iku mbujuki wong, goleki silahe mbujuki petani. Padahal hargane umume nek kuno 30.000 malah dituku pira? 7.000. Najan batine akeh wong sing kaya iku mau gak bakal diberkahi. Sebab golek dunya bi israfi nafsin, nuruti hawa nafsune, senengane muji wong ya gak bakal lam yubarak lahu fi. Senajan bandane akeh gak bakal diberkahi. Delok wong sing biasa ndek lembaga-lembaga sing senengane itu gawe masalah supaya oleh duit. Gawe masalah supaya oleh duit jenenge bedrek. Gawe masalah ben apa? Ben oleh duit. Jadi biasa kan golek masalah kan kirain golek obat ya duit iki. Jadi akeh wong sing kaya ngene ku akeh. Lembaga sing gawe masalah supaya apa? Supaya oleh duit. Ana apa istilahnya ana pondok atau madrasah kayak masalah supaya apa? Supaya bayar. Lah wong sing kaya ngene iku mau sing nrimo bayaran iku mau gak bakal berkah duit. Gak bakal berkah bandane. Bab hadis sudah ada disebutkan di sini. Lek wong gelem neriman, lek gelem ridho apa sing dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala, bakal cukup, bakal diberkahi. Senajan sithik tetap berkah. Akeh wong bayarane gede tapi gak cukup. Sebab ndek kene iki mau
sering gawe masalah supaya oleh duit akeh tapi gak berkah. Delok wartawan biasa kan golek-golek masalah. Ditekon di lembaga itu mau sedaya fitnah, eka gelem mengkani sangu bakal disebarno beritane iku mau. Kan akeh sing koyo ngono iku mau. Jadi senajan oleh sangu tapi sangune iku mah gak bakal diberkahi. Jadi nyeruk ae karo bondo dunya. Gak ngerasa kena kurang ibandane akeh tapi kurang-kurang dia iku mau. Bener sing dikatakan Kanjeng Nabi ku laisal ghina bi kasratil ardi walakinnal ghina ghinan nafs. Kayak itu gak sebab akeh bondone tapi atine iku ngerasa cukup. Rasa ridho apa sing diparingi Gusti Kan di situ malam yakna bima atahum wa lam yashur bil ghayah walau kana lahu amwal katsir. Jadi benar gak bakal ngerasa cukup senajan bandane akeh. Ini mau mesti wong sing bandane akeh tapi gak gelem ngrasa qanaah ya gak bakal cukup, bakal diberkahi bandane iku mau. Al hasal ala ridho bis sakhawah. Al hasalal al ata bis sakhawah. Adamul bukhli wasyuhi. Wal hirs alal mar'i ay yakuna mu'tiyan la sa'ilan aw akhidan. Di hadis itu dianjurkan bagi siapapun itu harus mempunyai sifat qanaah, riman ing pandut. Bareng ngono nalikane golek bondo donya ya tak cukupi. Ada terlalu ngurusi dunia sampai lali karo akhirat. Bareng ngono al harsu ayyakuna mu'tiyan. Sebaiknya orang itu jadi orang yang memberi. Al yadul ulya khairum minal yadi as-sufla. Jadi sebaik-baiknya orang itu yang suka memberi. Jadi aja sampai dadi wong iku njaluk-njaluk. Aja sampai dadi wong iku sing njaluk-njaluk. Apa meneh njaluk iku mau ditarget. Misale gawe apa istilahnya ate bangun pondok atau ate bangun madrasah atau ate bangun sekolah. Teko ndek wong sugih, mari ngono apa njaluk-njaluk sumbangan. Lah njaluk iku mau ditarget. Njaluke sakmene. Iki jenenge wong kurang adab iki jenenge. Wong sing kurang adab, kurang tata krama. Wong njaluk kok ditentukno. Sing duwe dhuwit sapa? Sing dhuwit ya sing ate ngekene iku mau ya. Eling-eling. Kayak misalnya sampean apa dikai panitia ngono iku iki ana ngene anggaran dana sakmene sampean ate ngekene sak pira monggo. Aja sampean nentukno, sampean kudu ngetono infak sakmene sak. Jadi saikhlasé wong njaluk piye ngekeni pira sampean trimo. Kayak misalnya di pasrai ngono iku. Aja sampai njaluk-njaluk iku mau nentukno pira. Ya aja sampai suul adab. Ya aja sampai suul adab. Jadi kalau bisa jadi orang itu yang suka memberi. Jadi orang itu yang suka memberi. Saya ingat orang yang hadramaut, para ulama hadramaut itu luar biasa. Gak peduli itu berapa uang yang mereka itu keluarkan untuk kebaikan. Bahkan kebanyakan lembaga yang di Hadramaut itu gratis semuanya. Mangan, kuliah, pendidikan semuanya digratisin. Ya, sebab mereka itu suka memberi, bukan meminta. Sifat mereka itu bukan minta-minta. Jadi suka memberi. Jadi berapa ratus, bahkan berapa ribu santri yang ada di sana itu gratis, bahkan tiap bulan itu santrinya digani sangu. Saya ngerasakan sendiri.
Jadi para ulama Hadramaut itu sifatnya itu suka memberi, bukan minta-minta. Kita itu yang ada di sana itu sering dikasih uang, sering dikasih sering dikasih makanan, pakaian pun juga biasanya dikasih. Apalagi kalau Ramadan, lebih-lebih kalau bulan Ramadan, maka akan lebih kita itu mendapatkan sesuatu dari mereka. Mereka itu punya sifat pemberi, bukan minta-minta. Kalau ada orang Hadramaut atau orang Timur Tengah itu datang ke Indonesia, tujuannya bukan minta-minta. Ingat di sini. Tujuan mereka itu datang ke Indonesia bukan minta-minta. Tapi tujuan mereka itu dakwah. Dia aja sampai ngarani para ulama yang ada di Timur Tengah itu datang ke Indonesia minta-minta, jaluk sanggup, aja sampai. Ilang-ilang. Sebab ono wong sing ngomong ngono iku. Enggak tahu kehidupan yang ada di sana. Makanya bilang seperti itu. Tekon di Indonesia, tekon di lembaga, tekon di pondok, di madrasah, ya dikira jaluk-jaluk, dikira jaluk sanggup. Keliru sing kayak ngono iku mau. Mereka itu di ulama Hadramaut itu sifatnya pemberi. Mereka itu enggak merasa takut hartanya kurang, mereka itu enggak takut. Sebab apa? Sebab kalau harta itu dikeluarkan untuk kebaikan, untuk wujuhul khair, la yanqus, lakin yazdad wa yanmi. Jadi kalau harta bagi mereka itu harta kalau diinfakkan untuk kebaikan, dikeluarkan untuk kebaikan, gak bakal kurang. Pasti akan tambah dan berkembang. Itu mereka nggak ada rasa sifat untuk takut, untuk kurang, itu nggak ada. Ulama Hadramaut itu guru kita itu datang ke Indonesia, hanya nggak minta, bahkan guru kita itu sering ketika datang di suatu pondok, datang ke madrasah, kiainya atau gurunya dikasih hadiah, dikasih kitab, dikasih makanan, dikasih pakaian, dikasih. Seperti itu. Di sebaik-baiknya orang itu orang yang suka memberi, bukan orang yang minta. Di antara ada disebutkan minta itu boleh, tapi ada alasan. Ada 3 golongan yang boleh minta-minta. Ada alasan di situ boleh meminta. Jadi antara ada hadis juga membahas tentang ojo sampai jaluk-jaluk itu mau sebab ingin apa istilahnya bondone akeh, ojo sampai. Antara ada hadisnya seperti inti dari hadis tadi itu, jadi wong iku ojo sampai jaluk-jaluk, tapi dadi wong iku sing sering ngegani mari ngono dadi wong iku sing konak, sing rasa bakal diberkahi bandane senajan kedhik. Tapi lagi iku duweni bondo akeh tapi gak ana rasa sifat qanaah, ya bakal gak berkah. Rasa gak bakal cukup ae. Bakal cukup. Kalau wong sing di kantoran senengane bujuki wong, senajan bayarane akeh, gede, bayarane akeh, gak bakal cukup. Gak bakal tenang awake. Sebab seringe iku bujuki wong. Labuhi wong terus, gak bakal cukup senajan duwe akeh. Sudah realita. Mereka keheranan dengan petani atau orang yang biasa-biasa keheranan. Saulan biasanya cuman ratusan ribu, tapi mereka jutaan, kok nggak cukup? Ya sebab tadi itu ada istilahnya harta yang berkah, ada yang tidak berkah. Berkah itu apa? Ya dicukupi mereka itu, walaupun sedikit tapi cukup. Itu hadis yang diriwayatkan oleh Hakim bin Hizam. Bahkan Hakim bin Hizam itu setelah didhawuhi Kanjeng Nabi seperti itu, nggak pernah minta-minta. Bahkan dipanggil oleh sahabat Abu Bakar dan Umar mau dikasih haknya, yaitu fai, yaitu ghanimah, barang rampasan. Dapat bagian, tapi Hakim itu menolak, nggak mau. Menolaknya sebab apa? Sebab karena Hakim bin Hizam itu nggak mau melanggar janji kepada Rasulullah. Itu yang pertama. Jadi Hakim itu benar-benar berjanji kepada Rasulullah nggak akan minta-minta atau mengambil dari orang lain sampai Hakim itu wafat.
Benar. Jadi hakim itu tidak mau mengambil yang mau diberikan oleh Sayyidina Abu Bakar dan Umar sebab tidak mau melanggar janji. Itu yang pertama. Atau li'annahu khasyiya ayyaqbala min ahadin syai'an fayaqtar al-akhar. Atau hakim tadi itu ketika dikasih itu menolak. Sebab apa? Sebab hakim tadi itu kalau andai kata mengambil harta tersebut akan terbiasa untuk apa? Mendapatkan atau mengambil harta orang lain. Fayatajawaz bihi ila ma la yuridu. Itu yang kedua. Jadi yang pertama tidak mau melanggar janji kepada Rasul atau tidak mau mengambil barang tersebut supaya tidak terbiasa untuk mengambil bagian. Hakim. Abi ilaikala Nabi Burdah radhiyallahu anhu. An Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Qala tawasaba Abi Musa arajna Udalan sebahan sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ghazatin dalam peperangan wa nahnu halil tabi'in saniku sittatu nafar iku itu pepantan golongan bainana iku ing dalam antarane ingsun. Ba'irun utawi unta tunggangan. Nak takibu kang gantian numpak sapa ingsun. Ku ing ba'ir aina ta'aqabahu firruku wahidan ba'da Wanakibat mongko lembut utawa alus lunak apa aku damuna apa pira-pira sikil ingsun lamaan ingsun wanakibat lan lunak apa kedami apa delamaan ingsun masakotot lan ceblok utawa gugur apa adfari apa pira-pira kuku ingsun aku namung ana sapa ingsun iku nalufu iku lebeti sapa ingsun ala arjulina ing ngatasi sikil ingsun al-firaka ing dipe utawa kain. Asumiat mengko dinarani apa go suatu dzarika apa perang dzarika. Ai wong kang duweni tambalan. Dzarika iku wong sing duweni tambalan. Lima kunna karana satu menit lima kunna. Lima karana barang kunna ana saben kunna siku iku nalaini utawa mlebeti sapa ingsun ala arjulina ing atase sikil ingsun. Minal khiraki sangking tipe. Qala Abu Burdah Fahaddasa maka nyeritani sapa Abu Musa bihadal hadis kelawan iki hadis. Sumakarian nulis sange sapa Abu Musa zalika yang mengkono hadis. Faqala lan ngucap sapa Abu Musa ma kuntu arawana sapa ingsun asnak agawi sapa ingsun bi anak kula kelawan yen ton tur sapa ingsun. Ing al hadis. Ala matur sebab Burdah annahu kaya satu menyabu Musa iku karya iku sengit sebab Musa ya kunang yin ta'ana apa dzalika syai'an ing suci-suci min amali saking amali Abu Musa absahu mangko masyhurake sebab Musa ing se muttafaqun alaih iku kaadane para sahabat kangelane urip bandane kedhi tapi ngrasa nrima. Jadi disebutkan di situ bahwasanya Abu Musa dan sahabat itu ketika berangkat sama Rasulullah mau perang. Ketika di perjalanan itu ya, ketika perjalanan itu ada satu unta. Unta itu digunakan untuk kendaraan. Jadi ada 7 golongan di situ nafarin. Ada 7 golongan atau rombongan. Ada satu gantian numpak gantian sisi numpak ganti lut medul ganti mana gantian terus dan nalikane sahabat sing gak numpak unta jadi mlakune kan gelap mlakune iku di padang pasir sampai sikile iku kaya ajur sampai kukune iku ngecop. Kenapa? Ya sebab mlaku di dalan sing akeh watune utawa akeh pasir. Nalikane lek panas piye rasane? Iso macet kabeh. Sampai kubune iku
mau ucul sebab panas iku mau sebab mlaku iku mau sebab gak duwe kendaraan dhewe kendaraan siji digawe bola apa gantian jadi kendaraan siji digawe gantian mlaku sampai sikile kaya iku mau akhirnya diblebet karo kain jadi di Arab di padang pasir khusus pasir itu mau nalikane panas ya nalikane awan-awan ndok kae dilebono di kono matang terus piye sikil digawe mlaku digesekno Dik sampai kukune iku ceplok kukune sahabat iku mau coplok sebab panas niku seperti itu disebutkan di situ bahwasanya keadaan sahabat seperti itu susahnya kehidupan seperti itu sampai ganti kendaraan ate perang ganti kendaraan sampai gantian itu sahabat seperti itu tapi mereka tetap sabar walaupun nggak ada kendaraan mereka rela untuk jalan kaki bahkan rela kakinya itu sampai seperti itu sahabat ya nalikani dikani kauripan dunya kaya iku mau nerima senajan gak duweni apa tunggangan kanggo perang gak apa neriman ing pandu aja sampai delok sing liyane sing oleh kenikmatan dadekno hasud dadekno hasud gak bakal puas lek nuruti tunggangan ya ini sampai nuruti kendaraan gak bakal ono entek ya gak ono bakal entek sampai nuruti ya kendaraan sampai tuku sepeda apa saiki aku ono keluaran yang baru ya kan ana sepeda sing anyar mana tahun ngarep ono sepeda sing anyar mana bentuk ya kan sampai tuku mana sesuk lan ngarep atau tahun ngarep ono mana anyar ya kan sampai nuruti terus gak bakal ono entek bakal ono entek tapi apa ndek kene dianjurno cukup rasa kona wis cukup kendaraan iku wae gak apa-apa bisa kena dienggo di aja sampai ngerasa kurang di lek iso seperti keadaan para sahabat seperti itu walaupun kehidupannya susah seperti itu tapi mempunyai sifat qanaah dan sabar apa yang mereka alami. Wabi ilaika lana amr bin taglib bi fathi ta'il musannat qaw iskanil ghaini al mu'jamati wa kasrillah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam utiyatin parangi sapa rasul bimalik kelawan bondo aw sabiyin utawa bondo rampasan bagus sama maka bagi sapa kanjeng nabi ku ing mal tak atau maka paring sapa kanjeng nabi rijalan ing pira-pira wong lanang patara kala ninggal sapa kanjeng nabi rijalan ing pira-pira wong lanang babalaga maka temengko ing kanjeng nabi analladina apa sak temene wong tara ninggal sapa kanjeng nabi atabu nyacat sapa alladina pahamida maka muji sapa kanjeng nabi Allah ing asna ling ngelang sapa kanjeng nabi alaihi ing atas Gusti Allah Semakala nuling dawuh sapa kanjeng Nabi amma ba'd. Anapun utawi kang wis disebut Wallahi mangko te kesewa ini satu menison lauti ora paring lauti nyekti paring sapa senaro jula ing mulana. Wadulan ninggal sapa ing senaro jula ing mulana. Baladi utai wong atu ninggal sapa ingsun ing atok ahabbu iku luwih demen sapa ingsun ilaya maring ingsun minal ladzi ketimbang wong oti kang paring sapa ingsun walakin tetapi ingsun nama oti ang pesene paring sapa ingsun aku waman ing pira-pira kaum lima karena barang ara kang ningali sapa ingsun fi qulubi ing dalam pira-pira atine aku waman minal jazai saking rasulullah Tegese al-hazan wal khauf wa adamus sabr. Wedi maring kasabaran akhirnya diparingi oleh Kanjeng Nabi. Wal halai ai banget ngersulane. Wakilu
Lan aweh mangan sapa ingsun aqwaman ing kaum ilama maring bareng jalan dadekake sapa wong Gusti Allah. Bikulo pengen dalam pira-pira atine aqwaman minal gina sangi semuki wal khailan kebagusan. Minhum iku setengah saking aqwaman ilama ja'ala wahikum mau. Amr bin Taglib rupane Amr bin Taglib. Qala Amr bin Taglib. Wallahi mangko demi Allah ma wahibu wa temen saban sun antali kata meniku tetap kedua ingsun bi kalimatin kelawan kalimat bi kalimat Rasulillah alai kelawan kalimat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umran nami apa piro-piro raja kaya kang abang. Tegese raja kaya sing paling apik. Rawahul Bukhari al-hala utailah al-hala huwa asyaddul jazai. Tegese banget ngresulane. Sing Rasulullah rasa. Wakilan nanti ngetikake al-dajaru. Tegese bosen utawa kepayahan. Di hadis itu al-mal wal mata laisa miqyas karamatul insan wa makan. Di harta benda itu bukan sebagai dasaran bahwasanya orang tersebut termasuk orang yang mulia, enggak. Jadi harta kemudian harta dunia laisa miqyas bukan sebagai landasan untuk orang tersebut mulia, enggak. Atau punya kedudukan, enggak. At-tasarruf fil mal wal ata hasaba tahqiqul maslahah al-amma. Boleh menggunakan harta, menasarufkan harta sesuai dengan hak-haknya. Begitu juga memberikan harta kepada orang lain untuk apa? Untuk tahqiqul maslahah al-amah, untuk kemaslahatan yang umum. Misalnya sampean diparingi pondok akeh, lah iso sampean yo ngetokno pondok itu mau kanggo maslahat umum. Kanggo nyumbang madrasah, kanggo nyumbang pondok, kanggo bantu masjid, ya. Al-has ala ridha min rizqi wa adamus. Dianjurkan untuk ridho, jangan sampai jalur-jalur. Sebab jalur-jalur itu sifat sing elek. Ya apa mana jalur-jalur itu sebab dia itu ingin ngumpulna bondo sing akeh. Aja sampai, ya. Bakal berkah bondone, kaya ngono itu mau. Jadi lah iso senajan bondone kecil tapi tetap di Babi legalan Hakim bin Hizam. Riwayat Hakim mana ya? Radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi. Al-yadul ulya utawi tangan kang dhuwur. Tegese wong sing ngakeni iku khairun iku luwih utama. Minal yadul sufla ketimbang tangan kang isa. Tegese wong sing jaluk-jaluk. Wabda lan ngawitana sira biman kelawan wong ya ta'ulu kang wong kang dadi tanggungan. Khairan wa khairu sadaqati utawi bagus sedekah an dhahri gina iku saking sifat sugih kang den serupake gegeh. Paman uti samene ku yastafi ku ngreksa sapa man sing ngreksa jalu ifa mengko ngreksa sapa wa Gusti Allah sapa Allah ing man. Paman uti samene ku yastagni ku lamun semuke sapa man yukni mengko nyemukake sapa Allah sapa Gusti Allah ing man. Muttafaqun alaih. Wa hadza utaiki hadis iku lafdzul Bukhari iku lafadz Imam Bukhari. Wa lafdzu Muslim utaiki lafadz Imam Muslim ka ahal faru iku luwih ringkas. Aulan nas bin nafaqah iyaluhu wa qarabatuhu. Yang berhak lebih berhak untuk diberikan nafkah, untuk diberikan sesuatu atau hadiah atau nafkah atau apa wae sapa ya wong sing diwajibna tanggungan. Misalnya sapa anake utawa putune utawa bojone
dikani sedekah, dikani infak itu lebih baik daripada orang lain. Jadi aja sampai sering aja sampai senengane iku ngekani wong liya tapi keluargane dhewe dilalikno. Lah iso lek ngekani barang, ngekani infak, ngekani sedekah, ngekani hadiah, lek iso keluargane dhisik iku didahulukan. Keluargane iku dhisik. Nalikane gawe panganan akeh, keluargane karabahe didhisikno bareng lagi wong liya. Ya. Seperti itu. Wabda biman ta'ul, disuruh untuk apa? Disuruh untuk memberikan infak atau sedekah atau memberikan hadiah kepada orang yang lebih dekat di situ untuk apa? Untuk nafkah. Wa khairu sadaqah an dhahri ghina wa man yasta'fif yu'afim. Ini disebutkan di situ al-ifah ala su'al wal istighna billah mujlibatul rizqi al hasan fi tariqil karam. Disebutkan di situ sebaik-baiknya sedekah itu bagi orang yang kaya, jadi diberikan kecukupan, kemudian ada harta yang lebih, dan harta yang lebih tadi itu disedekahkan. Sedekah yang paling bagus ya seperti itu. Sedekah yang paling bagus. Jangan sampai sedekah atau infak dari hartanya yang mana harta tersebut tidak mencukupinya. Kalau kita tiru sama tiru Rasulullah, nggak bisa. Rasulullah itu ketika mendapatkan harta atau kenikmatan pasti dibagikan kepada orang lain. Kita nggak bisa meniru seperti itu, kita nggak bisa. Jadi ketika kita itu mendapatkan kenikmatan, mendapatkan harta benda di dunia, kalau harta tersebut itu kok nggak cukup untuk kebutuhan, maka jangan disedekahkan kepada orang lain. Tapi apa harus didahulukan yang dibutuhkan. Seperti itu. Jadi di sini sebenarnya khairu sedekah an dhahri ghina. Yang baik-baiknya sedekah ya orang yang kaya tadi itu hartanya sudah lebih dan kelebihan tadi itu mau disedekahkan. Yang baik sedekah yang seperti itu baik. Paman yastaghni yughnihillah. Kalau orang itu merasa cukup ya pasti akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang itu tadi itu menjaga dirinya enggak sampai meminta-minta ya pasti akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabi ilaikala Nabi Abdurrahman Muawiyah bin Abi Sufyan Sakhri bani Harbin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tulhifu aja balen-baleni jaluk sira kabeh bil mas'alati ing dalam jalukan wa maka ta iku wala yasalu ara jaluk ni ingsun sapa ahad sapa wong suci mikum tangi sira kabeh sayan ing suci pada hari jam kang ngetokake lahu karana ahad mas'alata wa mas'alatu apa pinyuwune ahad minni saking ingsun sayan ing suci-wici wa ana hale utawi ingsun lahu maring ahad iku karyan wong kang sangit kaya baraka mengko ora den berkahi apa fihi ing dalam lahu maring ahad lima ing dalam barang akta itu kang paring sapa ingsun hu ing ahad rawahu Muslim. Di aja sampai nyindir wong supaya wong iku mau ngetokno barang kanggo sing nyindir iku mau. Aja sampai ya di nyeruk ae desek ae supaya wong iku mau ini sampai ya sampai naikane apa silae ngajukno infak aja di terengai aja di desek ae sampai wong iku mau isin utawa istilahé iku mau wong wedi aja sampai ya utawa wong iku mau srengen nalikane diajukno
proposal misalnya kanggo maslahat umum kanune wong sugih sampai di perengai atau di desa wong sugih ya. Jadi jalur-jalur itu lek dibutuhkan nilai jalur iku mau ya delok tata kramane sing apik ya. Nalikane ngajukno iku mau misalnya proposal kanggo maslahat umum ya enggak apa-apa tapi yang baik. Aja sampai ndadekno wong sing ate ngekene iku mau isin utawa wong sing ate ngekene iku mau wedi pemane lek sampai sereng ya gak apik sing ngono. Apa maneh ditarget. Awakmu kudu sedekah sakmene. Aja sampai sing kaya ngene iku mau ya iling-iling. Ya. Sebab ana wong sing ngono iku ana. Nalikane ngajukno apa proposal utawa infak, ditarget awakmu wae wong sugih kudu infak sakmene. Aku njaluk sakmene kanggo bangun madrasah utawa bangun sekolahan. Aja sampai ya. Aja sampai sing kaya ngene iku mau. Sebab sing kaya ngene iku mau iso-iso gak diberkahi bandane. Iso-iso gak awet, bangunane gak awet. Tambah ngerusak. Jadi lek wong iku mau ngekeni dalam keadaan ridho ikhlas nalikane ngekeni nalikane pari. Bakal bangunan iku bakal berkah. Bakal rame, bakal rejo. Bakal awet, tahun-tahunan seawet, seapik. Bakal rame. Madrasah atau masjid atau pondok bakal rame. Jadi la iso ya. Iso ya. Akan ini ya. Ini dulu guru-guru kita itu mengajarkan seperti ini. Kayak sampean ate bangun madrasah, bangun pondok atau membangun sekolah atau membangun masjid atau membangun apapun itu untuk maslahat umum. Aja sampai jaluk-jaluk. Aja sampai jaluk-jaluk. Tapi lek dikeni terima. Lek dikeni diterima. Lek sampai jaluk-jaluk bakal suwe bangunan. Tekel omonganku iki. Pak guru saya sering menasihati seperti itu. Nalikane mau bikin sesuatu seperti itu untuk masalah umum, aja sampai jaluk-jaluk. Tapi lek wong iku mau teko maring ngekeni sampean trimo. Tapi sampean aja sampai jaluk-jaluk. Lek sampean jaluk-jaluk bakal suwe. Perkembangannya iku suwe. Lek sampean menengahi lah misalnya apa? Kan jaluk-jaluk mari ngono lek ana wong teko sampean trimo. Bakal berkah bangunane iku mau. Bakal berkah. Terbukti. Guru kita itu mempraktekkan langsung seperti itu. Berikan contoh kepada murid-muridnya. Terbukti yang pondok kita itu yang ada di Mukalla itu di Hadramaut itu sekarang bangunannya itu luar biasa, mewahnya luar biasa. Di zaman saya dulu itu masih biasa, masih ya fasilitas masih biasa. Tapi kalau sekarang luar biasa. Tiap kamar ada AC, tiap aula itu AC-nya yang besar-besar ada. Fasilitasnya umum, karpet pun harganya hampir 500 juta. Karpet untuk musola itu, untuk majelis. Untuk ilmu, untuk majelis ilmu. Sebab apa? Sebab enggak ada untuk diajukan untuk minta-minta itu enggak ada. Tapi ada, pasti ada terus orang yang memberi. Sebab apa? Sebab tadi itu berkahnya santri yang ada di situ. Yakin berkah santri itu membawakan berkah. Sebab dia itu mencari ilmu. Maka seharusnya santri itu diusahakan doa yang baik-baik untuk apa kebaikan lembaga tersebut. Kita itu sering merasakan seperti itu, langsung dipraktekkan seperti ini seperti di pondok yang ada di Hadramaut kita itu nggak minta-minta, tapi kalau dikasih kita terima. Ingat di situ. Supaya apa? Supaya berkah. Terkadang ya ketika ngajukan proposal, mari ngono narget gitu ngkani sakmene apa berkah bangunan itu mau. Atau lembaga itu mah gak bakal berkah. Sebab terkadang wong nalikane ngekeni iku gak ana rasa ikhlas. Utawa sebab nalikane ngajuna proposal iku mau wong sing ngekeni iku isin lek gak ngekeni sakmene bakal isin aku ki wong sugih. Lek gak ngekeni sakmene berarti apa diarani wong sing medhit.
Ya kan? Jadi nalikane ngekani iku mau gak ana rasa ikhlase. Ya makane sebab iku mau gak diberkahi bandane iku mau. Iso-iso ae lembaga iku mau utawa bangunan iku mau sepi. Kok gak ana berkah. Jadi la iso sampean iku mau ya nalikane kasih takdirno iso bangun sekolah, bangun madrasah, bangun masjid. Sampean iku mau carane ya. Diusahakan seperti itu. Narik seperti itu ya. Wabi ilaikola Nabi Abdurrahman bin Auf bin Malik al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala kunna ana saban inda Rasulillah ing dalam ngersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'atan rupane wong pitu au samaniyatun utawa wong 8 au sab'atan utawa wong pitu faqala maka dawuh Kanjeng Nabi ala tubayyun ono to haram bai'at sira kabeh Rasulullah ing Rasulullah Pakunalana sama hadis ya hadi kang iku pira-pira anyari mongso dibayatin kelawan bayah. Pakuna maka matur sapa ingsun kat bayana teman-teman bayat sapa ingsun kaing tuan ya Rasulullah. Maka lan nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ala tubayyuna ana ta bayat sira kabeh Rasulullah ing Rasulullah. Babasatna mangko beber sapa ingsun aitina. Ini sama apa? Aidiyana ing tangan ingsun. Wa kunalan matur sapa ingsun. Qad bayana teman-teman bayat sapa ingsun kaing tuan ya Rasulullah. Fa alama sama apa? Mani coba enggak? Asale fa mari ngono ala ma. Fa alama mangko ing atase apa nubayu bayat sapa ingsun kaing tuan. Qala matur sapa Kanjeng Nabi. Ala antuba an ta'budu kang atase nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wala tusyriku lan aja nyekutakake sira kabeh bihi kelawan Allah syai'an ing suci. Wassalawatul hamsi lan salat 5 waktu. Wa tuti'ula awan sira kabeh. Wasarra lan nglirihake sapa Kanjeng Nabi kalimatan ing kalimat piyatan kang sama. Wala tasalu nasa syai'an wala tasadulana aja jaluk sira kabeh anasa manusia sayan ing suci. Pala katara itu teman-teman ningali samasan pada aulia aula ikan napa. Ing setengah mengkono golongan. Jaskutu ceblok apa sautu ahadim apa semut ini ahad. Semut ini ahad. Jadi tempat ini ahadin nafan batin nafan. Kama yasalu mangkaran jaluk sapa ahadum ahadan yang suci. Nabiluhu kang ngelungake sapa ahadku ing ahadan. Iyahu hiya sautul ahadihim. Rawahu Muslim. Wabilai kala wa Nabi Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Anan Nabi sallallahu alaihi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawa sapa Kanjeng Nabi. La tazalu raki sing kesana al masalah tawan jalo bi ahadikum lawan salah sira kabeh. Hatta yalqa sehingga sapa ahadun Allah ing Gusti wa laisa lan ora ana. Di wajhi kae dalam wajahe ahad mus'atu lahmin apa belane daging. Muttafaqun alaih. Al-mus'ah adalah musabita bil mimi wa iskani zai wal ai wa bil aini al muhmilat. Al-qit'atu ikulan. Wa anhu lan saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa halau tawi Kanjeng Nabi iku alal mimbar ing atase mimbar. Bahwa te Kanjeng Nabi ku yatburiku nutur sapa Kanjeng Nabi sedekah ing sedekah. Wa ta'afu lan ngrekso jaluk-jaluk anil masalati saking jaluk. Al-yadul ula utawi tangan al-uluya kang dhuwur. Airun iku luwih bagus minal yadi saking tangan al-sufla kang ngisor. Wal yadul ulya utila utawi al-yadul ulya. Ya iku ya utawi al-yadul ulya iku al-munfiqatu iku tangan kang aweh. Jadi senengane ngekeni. Masa ngekeni teko ngisor ya kan gak. Senengane memberi dari apa? Ya kan makanya inayah. Inayah dari orang yang memberi. Biasanya tangan yang memberi kan pasti di atas. Kalau orang yang minta di mana? Wasufla hiya asailah iku wong kang jaluk.
muttafaqun alaih. Wa bi ilaika Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapane mengko saalan jaluk sapa man annasa ing menungso takasuran krana ngakeh-ngakehno bondo. Pain nama mengko satu meneh barang ya salun jaluk sapa man jamron ing wowo panas. Falyastakilla mengko becingi dina wa falyastaksiru tawa ngakeh-ngakehno ing soal. Rawahu Muslim. Abi ilaika an Samurah bin Jundabin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal masalata sata meninjalu kadun iku nyatoni ya kadun kang nyatoni biya kelawan masalah apa sapa rajul sapa wong lanang wajahu ing wajahi rajul illa ayasala kejaba jal sapa rajul sapa wong lanang sultanan ing sultan utawa pemimpin saking zakat utawa gairihi au fi amrin ta dalam perkara laku kang ora kena minu saking amri memang dibutuhkan ada hajat enggak ada yang memberi kecuali apa enggak bisa dibutuhkan atau enggak bisa dipenuhi kecuali dengan minta tadi. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Al-qatu tilahul al-qatu iku al-hadatsu iku ngeruk panahulan sepadane al-hadat. Disebutkan di situ istihbab tahdidul ahdi ma'allah ala sidqil iman. Memperbarui untuk janji kepada Allah Subhanahu wa taala supaya apa? Supaya imannya lebih tambah. Wal ikhlas fi ibadati wal iltizam syariah. Wal iltizam syariat. Diusahakan ketika ibadah itu ikhlas. Diusahakan ibadah itu ikhlas. Dan kemudian ketika melaksanakan syariat juga seperti itu. Jangan sampai syariat itu dilanggar. Apa yang diremehno? Salate diendi-endi sampai watune entek. Akhirnya gak salat. Malas. Kadang-kadang alhas ala makarimil akhlak. Akhlak sing apik. Nalikane karo guru sing apik. Ya sahabat nalikane ketemu karo Rasulullah akhlake dijogo. Nalikane diperintah apa dilakoni. Para sahabat. Ada soal min ghairi hajah. Jaluk-jaluk iku aja sampai jaluk-jaluk iku mau sebab gak ono hajat. Pokoke jaluk pengin bondone iku mau aja sampai apa maneh jaluk-jaluk iku mau supaya bondone akeh. Bakal diberkahi. Ya, ada orang itu yang minta-minta itu sebab bukan dia itu membutuhkan, enggak, sebab dia itu ada kalanya memang untuk memperbanyak hartanya. Anak kalanya jalan-jalan itu mau memang untuk nuruti nafsu. Kepengin iki akhirnya utang. Akhirnya jalan-jalan ya ada sampai itu mau. Jadi ada sampai dadi wong sing jaluk-jaluk lah iso dadi wong sing seringe iku ngekeni. Ya, jadi la iso iku dadi wong sing sering memberi. Ya, kalau punya harta ya berikan harta. Kalau punya ilmu ya memberikan ilmu. Kalau nggak punya harta, nggak punya ilmu tapi punya tenaga, ya tenaga itu dikeluarkan, diberikan. Misalnya ana madrasah atau pondok bangun ngecor, gak duwe pondok, gak iso nyodakohno, gak duwe ilmu untuk membangun itu nggak punya. Gak iso nukang, tapi dia itu iso ngetono tenaga, ngangkat gak apa-apa. Itu baik seperti itu, jangan sampai minta-minta, ya. Dan hadis juga yang bawahnya bersama. Jadi sebaik-baiknya orang itu yang memberi, bukan yang minta-minta. Semoga kita semuanya itu digolongkan orang yang suka bukan orang yang minta-minta. Ntar ada hadis juga ya, hadis setelah ini itu ada boleh hasud itu boleh. Hasud itu apa? Iri pada orang lain. Iri orang lain itu mendapatkan kenikmatan.
iri, tapi dia itu tidak mengharapkan kenikmatan itu lepas dari orang tersebut. Tapi kalau istilahnya, kalau dalam segi kitab itu namanya ghibtoh, itu nggak apa-apa. Orang yang kaya tadi itu kok sering sodako, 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 sering sodako, tapi dia itu gak iso kayak ngono mau, tapi ingin mengharapkan seperti itu, nggak apa-apa. Tasuk nggak apa-apa, di situ namanya ghibtoh kalau dalam segi kitabnya gitu. Jadi man sa'alan nas takassuran fa inna ma yas'alu jamran falyastaqil au falyastakfi. Jadi ana kalane wong iku njaluk iku sebab apa? Sebab takassuran, ngakeh-ngakehna bondo. Akeh ora saiki? Ya kan. Wong wis kan akeh. Gak sebab dia iku butuh, tapi apa? Tapi dia iku ngumpulno bondo sing akeh. Bahkan ana mbah-mbah itu tuku tas sing gawedi kanggo apa? Kanggo ngadai duwe receh iku mau. Kan njaluk-njaluk. Jadi sugih. Tapi ngono iku gak bakal berkah. Terkadang imbasnya itu di anak turune. Anak turune susah. Jadi wong njaluk-njaluk tapi gak cukup. Di akeh zaman sekarang itu orang minta-minta itu sebab memperbanyak harta. Kayak misalnya wong jalan-jalan sedina oleh 200 atau 300, saulan wis lah piro? Hampir 10 juta. Jaluk-jaluk itu kan jaluk-jaluk akeh. Bahkan di Indonesia itu ada desa khusus kanggo wong jaluk-jaluk. Omahe apik-apik tingkat-tingkat di kendaraan mobil lagi. Memang mereka itu takasuron sebab bukan karena ada hajat atau kebutuhan atau darurat. Sebab dia itu ingin apa? Ingin memperbanyak harta. Apa lihat di sini? Ainnama yas'alu jamron. Diibaratkan seperti mereka itu meminta apa? Meminta bara api besok ketika di akhirat. Sebab dia iku nalikane njaluk iku mau sebab ngakeh-ngakehno bondo. Kote karo njaluk panase apa geni neraka. Fal yastakil la au fal yastaksi. Wabillahi qala. Jadi boleh ya, hadis yang banyak juga sama, bahwasanya orang itu boleh meminta kepada sultan atau orang yang kaya. Minta apa? Minta dari zakat atau minta dari sedekahnya nggak apa-apa. Ya, illa ayyasala rajul sultanan, sebab ada hak di situ dia. Datang ke orang yang kaya, minta zakatnya, minta sedekahnya, ada hak di situ. Alfi amrin, atau perkara memang dia dibutuhkan, apa mereka membutuhkan, kemudian minta seseorang, nggak apa-apa. Minta apa yang dia butuhkan. Di sampeyan nalikane dijaluki la iso ngekene. La iso ngekene senajan saite. Senajan apa senajan saite. Lah misale gak duwe ya matur sing terang-terangan gak duwe. Sak durung duwe ya. Atur kaya ngono mau. Di like misale ya sampeyan wis dadi alumni dia nalikane lembaga sing pernah sampean leboni, sampean golek ilmu di gunung, mari ngono lembaga iku mau tekon ning ngene sampean ngeteri sesuatu, misalnya ngeteri kalender, aja sampai sampean tolak. Eling-eling. Sebab ana alumni nalikane diaturi dikani kalender utawa barang liyane kanggo infak, tapi malah ditolak. Aku gak butuh, kalenderku wis akeh. Padahal tujuannya kalender itu mau, ikan gak dodol tapi infak kanggo apa? Kanggo kebutuhane madrasah utawa sekolah utawa pondok pesantren. Sampai lek napa nalikane ditekani niku mau aja ya, eling-eling aja nolak. Kayak misalnya dijaluki sumbangan, ya sampean ngekeni sak ikhlase. Aja sampai gak ngekeni. Ya, eling-eling. Lek iso diusahakan seperti itu. Ingat jasa di pondok atau jasa guru-guru itu bagaimana, kalian harus ingat ya. Jadi aja sampai nolak nalikane diundangan untuk membayar infak aja ya, aja sampai. Ada sampai alasannya akeh, aku sudah undangan akeh terus tak tono nonti undangan. Ya, ada sampai. Ada yang seperti itu ada. Ketika dikasih kalender seperti itu ada. Abi ilai qala ini Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panute sahabat niku sahabat iku ngenani
apa faqatu apa kebutuhan utawa hajat ku ing man pangzala mangko ngilangake sapa manha ing faqat binnasi kelawan manungsa lam tusadda mangko ora den kuntoni apa faqatu apa hajat man pamana te sabane ku anzala nurunake utawa sampean anzala apa pamana sabane ku anzala ku ngilangake ha ing faqat billahi kelawan Gusti fayusiku mangko ninggalake sapa wong kesawa lahu maring man piriskin kelawan rezeki ajilin kang ake-ake au ajilin tawa ngenti-ngenti rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasan yusiku dalam yusiku bikasri sini ay yusri utegese ngake-ngake Abi ilaiklan saban radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taisabanu takafalaiku nanggung sapa man li maring ingsun Allah ya salah itu orang jalu sapa man annasa ing manungsa sayan ing suci-suci wa ta'awa atakafalu lan nanggung sapa ingsun lahu maring man bil jannati kelawan swarga fakultu mangko matur sapa ingsun ana hiya ingsun pakana mangko ana sapa sauban la ya salah itu orang jalu sapa sauban ahatan ing suci sayan ing suci-suci rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Kalau orang itu memberikan kepada orang yang membutuhkan, pasti Allah akan mencukupi kebutuhan orang yang memberi tadi itu. Ya, pasti akan dicukupi. Rizkinya akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu sebab rezeki itu makin tambah, makin berkah ya tadi sebab dia itu memberi. Entar ada hadis habis ini ada hadis sesuatu yang dikeluarkan gak bakal kurang. Pasti akan tambah, akan berkembang. Makanya wong Cina itu tahu karo wong sing mari kaji. Sebab wong sing mari kaji itu sugih. Sebab wong kaji itu biasanya luman. Lawis kaji itu biasanya luman. Ini salah satu tanda orang yang haji itu mabrur. Nilai wong mari kaji kok masjid gak berkah itu kaji ini. Gak bakal berkah bandani, gak bakal akeh. Tapi kebanyakan orang yang sudah haji biasanya luman. Ini salah satu tanda orang tersebut hajinya mabrur. Ya, maka kalau orang yang sudah haji biasanya hartanya banyak, hartanya tambah banyak. Sebab sedekah tadi itu. Ini rahasia bagi orang yang haji itu. Dia wong cinta itu keheranan wong sing ngono iku mau. Nalikane haji kok malah tambah akeh bandane. Nalikane ditokno kanggo kebaikan, ditokno ge sedekah, kok tambah sugih. Herannya sebab tadi itu. Harta yang dikeluarkan untuk kebaikan, untuk ibadah atau untuk kebutuhan yang baik-baik ya pasti akan tambah terus. Jadi seperti itu. Kalau orang itu memberi kepada orang yang membutuhkan, maka akan mencukupi kebutuhan orang yang memberi tadi. Ini janjinya Allah. Man asabathu faqah fa anzalaha bin nasi lam tusadda faqatu wa man anzala bi syai'illah fayushikum wa lahu bi rizqin ajilin wa ajilin. Aja sampai nalikane wong jalu mari ngono ditolak. Aja sampai nalikane duwe kenikmatan mari ngono luweh-luweh, mari luweh kenikmatan iku mau sampai rusak. Gak diwahno wong. Contohnya oleh kenikmatan makanan. Ana wong jalan-jalan gak diheni, padahal makanan itu mau luweh-luweh. Iso dadine fakir sing kaya ngono mau nolak wong sing njaluk sing butuh iku mau. Ada zaman Bani Israel itu seperti itu. Perempuan kemudian dengan anaknya. Ya seperti tadi yang banyak roti, kemudian orang minta-minta enggak dikasih. Akhirnya pas selang beberapa waktu perempuan tadi itu jatuh miskin. Akhirnya roti yang tadinya itu dibuang, itu dimakan. Roti sing wis suwe iku mau sing wis elek iku mau dipangan. Awalnya suka tapi akhirnya apa? Akhirnya melarat. Nalikane ana wong njaluk gak dikene. Wa Nabi Bishrin ilahuna wallahu alam bisawab ya rabbana anfa'na bi Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa karabatin lana fi dinina ma ahlil qudri tardadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima ahda bil khair wa nufa kulla syar rabbana
وأقر بالرضا منك العيون رب حمد ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أقرب من ستار والصلاة وإتكش المصطفى إدانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى أصحاب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل مولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم صل على محمد